mengkene iku dudung lagi komputer kurku lagi remet-remet tahu. Aktivisasi bangsa ning kita. Iya. Bro, Gerantang Sakti. apa? Najan awak wis mengerahkan akeh bangsa penawungan bangsane siluman. Tapi bagi Walang Sungsang sebagai putra mahkota Pajajaran, putrane Jeng Rama Prabu Siliwangi, beli bakal gimir semenir pun kanggo menghadapi awak. Cuman ikut jawabannya ya. Iya. Wahai Walang Sungsang. Apa? Saseki isun mengerahkan prajurit ya. Dalam arti siap kanggo nantang pribadimu. Yen sira ora gelem menghentikan kegiatan babat alas konda. Gerantang Sakti. Apa? Buk wis dadi catatan sejarah. Tibaning mangsane, niti marwancine, tepate ing alas konda. Ana catatan bangsaning penawungan tarung kelawan para santri Walang Sungsang. Baik, ku terima tantanganmu. Wahai siluman-siluman angin bugang. Sina kiren sira tak jaluk tenagane ya. Ucir manusia bangsa kurang ajar. Aja watir Rama Guru. Sira aja salah ya, musuh kita. Sejen tempatnya luru kalapang. Gerantang Sakti, tangan putri diatur. diayoni bangsane penawungan. Sing hati-hati, jihad bisa pilihlah. Maju terus pantang mundur, membela dengan kebenaran. Mamai Dewi minangkani sareng bapak karyane kang paling sayang. Sendiwara aneh katungkang Pimpinannya siapa Jemi? Mama Ono Kustono pimpinane. Alamat sing dijimi. Alamat saking Pawidean. Iya pelindungnya siapa Jemi? Pelindunge Mama B.E. Prayitno. Rame-rame suarane kopirang bae sing ketebian. Mama bakal karya kang sayang dewe aja lali selawase. Duh Mama Dewi Mimi Dewi, Mama bakal karya dewek minangkan kang hormati. Sarang Mama dipine kedi jaretku sayang. Busane katungkang Mama Dewi sarang Mama Dewi nek kedi. Sarang Mimi Dewi nek kang sayang dewe. Mama Dewi kang hormati. Najan rakane Pak Angkat, aduh batine me tetep barengan. Sareng Mama Wasnone Geding Bos 59. Malang putih. Minangkan saking temu lawang dewi. Sareng Mas Tohir minangkan sayang dewe. Wapus. Wong kang paling sayang emang. Najan dilali-lali Mama tuan rumah, Mama Ami dewe, Mimi Ami minangka sing hormati. Eman lan sayang masalah wase. Maju terus pantang mundur, demi membela dengan kebenaran.
Wera-werantas malang-malang putu ayo maju bebarengan Dumama Wasno minangkane wong kang sayang ora bakal lali sareng Mamae Didi minangka bos Taiwan dewe Mamae Didi Mimi Didi sareng nu katune ingat jalali Mamae Devi jareko embaan jareko sayang sareng Mamae Dewi ne kalau ngacilik sabalongan kena bang sinandung biar mandan apa rena nengati mama karya wong kang paling sayang dewe najan ragane Pak Angga Dumama Wasno batine tetep barengan sareng Mas Toy recording sampun lali Mama bakal karya wong kang paling eman lan sayang salawas beli bisa lali pusane katunggal Mamae Dewi Mimi Dewi ne Mamae Devi kang paling sayang saumur beli bisa lali sareng Mama Ji Udine Kedi Jalali Mama Kuwarla Ibu Kuwoko niae keding kang sayang dewe kang hormati Mama tuan rumah dewe Papa Ami Mimine Ami sareng Mama Kuwo warane kedhi rawe-rawe rantas malang kudu Malayu pa tuncen Malayu pa dingin-dingin sesepuh Malang Sari demi membelaning kebenaran tuh Mamae Dewi sayang Mamae Didi kang hormati